sing tak tunggu. Janajane kowe neng ngendi gelagaku sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya. Karek sithik tak barke wae ya. Nggih. Nanti jajane apa janjane? Kan bar nyanyi bar jalan-jalan kok nggone tawang mau kudune jajan. Janjane kowe neng ngendi? Baik, dua tebang lagu bareng saya sudah. Silahkan Abah.